Alhamdulillah ketemu lagi dengan Mbak Duang hari ini mau masak mangan saja iku ora pakai lagi arep goreng sego. Niki sego turan saka Medijer sing ora do dipangan iki tak masak niku pertama iki kula di olah-olah bumbune napa mawon kok nek lombok tak pakai lombok potong rada loro pakai lombok moh karo lombok niki enek saos indupul iki enek kicap lele wah niki sing paling enak ya kicap lele telur bumbune napa mawon iki bumbune pertama niki bawang brambang ya bawang putih bawang merah terusan niki tak kei uyah setengah sendok asin apa ora ya ora roh aku terus niki tak kei sing boten ketinggal ora lali nggih menika ojo dikai masako dan kai masako rasane koyo cet goreng sego kok dikai masako enak iki nggih bumbune iki bumbune sing paling enak nggih kali ini on selanjutnya niki ape tak ulek regetek wah niku tandake kurang asin uyahe regetek rasane kaya apa rek ra roh rasane kaya antururut ya niki pun lembut pun enak niki nah wis dadi ngeten iki selanjutnya niku wajane niku ndang diangkringno nah niki wajane diangkringno sakniki menyake glantah niku ndang disokno niki menyak glantah niku napa lek glantah iki turan lenga sing kakean ning wajan nek glantah nah samenika baru ndoke niku langsung mawon ora usah kesuwen langsung niku diceplok ngeten mawon ngurung panas lek panas kaya malah kayak uyah sithik nek kanggo niku lho lah niki ndoke aja nganti ngono niki kudune diet niki kok dadi ora arek ngoten nika wah lah gene iki kaya ora sehat-sehat iki lho ngeten iki modele kaya upah cilik ngeten mengke nek wong mateng niku nggih rasane kaya panganane raja peron enak to kaya masak niku sederhana tapi rasanya itu kaya blarutan niki ditunggoni kalih putune teng mburi kamera mboten turun ngetok amargi niku ora dikudungi sak kirae itu niki nggih mungkin direview kula sing masak mungkin direview bar iki tembakar telok sakwise niki ndoke mateng selanjutnya nggih niki bumbune Budi wah niki kurang anu niki bumbu ben ora kok nganu sik nah sak niki genten bumbune niku nggih ora ngeten iki wong gandeng niku napa isek Mbah ning ulek-ulek niki kaya lenga neh bar kelomoh lenga mungkin cangkeme niku bar adus minyak lho isek lho
masak tengguri omah ngeten iki. Lah niki kan tesih enten turan to. Lah turan niki langsung segone niku tekek mriki. Lho. Segone tekek mriki. Wah, genine kok gegeden ampun gede-gede niku nek gede-gede gosong mungkin. Terus ngeten iki. Lah lho niki lho campur ngeten iki. Nah, campur ngeten iki. Langsung mboten usah ketuwen, nek ketuwen mungkin mendasi ngenteni niku ora mateng-mateng ki masak apa karaoke. Ngeten nggih. Niki langsung mawon segone niku dilebokne ngeten iki. Lho. Sawise sego niku mlebu terus lanjute niku waduh ngantuk mang nang ndi ta cakup bongko. Masak ngene kok yo blok kabeh. Sawise niki nganu lah langsung niku kecape. Kecap lele niku. Kecap sing paling enak tenggen kula niku namine kecap lele sing gawe wong lanang niki. Sawise kecap selanjutnya niku dikeki kalih saos. Oh. Iki saos temokan kok. Aku nang yen mau saos meneh kita. Wes wong niki anune nggih mung saiki tok. Lah nggih dierek-erek ngeten iki lho. Oh, carane ngeten dierek-erek nek kali kula sini. Oh. Muga-muga ya enak, nek ora enak ya muga-muga do dipangan. Tenggen kula niku games. Oh, games lho. Niki rawasane niki pun ra karu-karuan ngeten. Oh. Lah niki gedine digedhekno niki nek pun kados ngeten niku genine kudu gedhe. Lho. Tumper nggih ngeten niki. Tumper niku napa tumper niki wowo niku nek nggih napa tumper dene. Nah. Niki wau teng tangga desa nggih enten niku jenenge Desa Ndoplang. Nggih. Desa Ndoplang niku wonten acara niku pawai pembangunan iki wau. Kula ora dodol rono udakara niku ya jarake niku ya sekitar enten pira yo. Nek udakara paling niku jarake enten 10 kiloan niku. Ndoplang. Niki sajake kok kurang jatuh kula tambahi kecap melih nggih. Oh. Kakeh-kakeh mungkin nganu. Enak-enak sing blonjo niku ngamuk lah kecap sak pabrik kok nggo masak sakal. Oh, enak. Oh. Hebat toh niki, Won. Masak niku wis ora usah angel-angel. Ora usah digawe angel, sing penting wis paseng weteng. Sak niki diincipi kurang napa niki bumbune napa kurang ajar apa pun pas ngoten mawon nggih. Sak incipane. Enak. Kurang asin titik. Kurang asin mungkin tambahi gula ngeten iki carane. Keren. Keren, pun. Nasi goreng niku asline saka ndi kula nggih boten ngertos niku wong Jawa niku nek duwe turan sego ngoten niku sego wadang dene. Weh. Oh, iki lho. Niki kula pun goreng saiki tok ampun pengin nggih, mungkin jenengan pengin goreng dhewe niki mesti tok iki. Aku bongko iki yo gede-gede. Sem tenan. Taruh siane cek niki. Wah. Iki kurang ketan iki. Tangan iki tak siane cek. Ora ayo tenan.
wau jane nggih HP boros sing jenenge ning Desa Ndoplang niku. Kenapa diarani Desa Ndoplang niku? Lara-larae dhisik niku Desa Ndoplang niku wonten kanten anyar nggih. Enten nganten anyar niku kaget. Kagete piye, Mbah? Lho, enek barang kendhu kok ndepabang. Kaget nganten anyar lho. Iki sompen nek reja-rejane jaman tlatah kene tak jenakno Desa Ndoplang. Nganten anyar ana barang kendhu kok ndepabang. Nggih niku wau. Ah. Niki ruwasane pun welah, enak era goro-goro niki. Niki tak orange ngeten kesane tanek. Lah mangken nek karena panggen kula pun diinganu dieling-eling nggih mangken sampean nek teng Randu Blatung mangken teng tlatah kula mangken nggih. Dina Setu niki. Ampun lah kepanggih kalih Lek Goang aja lali ditukoni rujake. Niki tak incipane melih, walah kok diincip-incipi ayo lencu lek gak matangku dhewe. Pun enak. Kurang aku ki marai wonge rada seneng asin. Darah tinggi lele dungane. Gak pagi. Mereka tak kayak uyah kayak mangan uyah. Jadi mari nganu rada kakean kecap pakai kecap rong genuk iki mang teh. Aku gak seneng legi masak sing legi yo enak iki. Hebat toh niki lho. Ini cilik kurang dek mata. Monggo panjenengan mungkin nek ning griya ampun lali iki wau. Bumbune napa? Niki ora tak kek lombok nang ngene saos. Aku mangke yo ndek saos mbok tak kek endi. Pusing sirahku. Yo tak kek saos mang. Aku nemu saos meneh. Ayo lali. Oh, yang kelingane. Aduh, jalan. Pun niki pun maglek niki. Andeng pun maglek niki badhe tampak nggih. Adae napa nggih adae ngene iki wau. Oh niki mangga kasego. Niki terus terang niki turan komedi terus sakmene tok niki wau. Mangan iki iso ngajak cewangkem kok rada ora patek serela ngoten tak masak niki wau. Ini adalah enak-enak goro-goro nih. Wes kita ampas serien. Masak ya diberesi, alah beresi apa wegah. Sini enggak. Sini ae. Itu adalah masak tuan. Tok. Ada. Lemai berugalan tok guys iki ning nggonku iku. Lho niki kalau muasane kok napa mboten pengin jenengan. Aja rek pengin masak dhewe. Ngomong tak dono carane ngono. Alah gampang rek remes kok goreng ngene kok ora bodohno carane aku iso. Ndang pokoke. Iso ya niki apit. Ning omah mau ki enten ngono. Enten napa niku lele kita goreng lele. Lah niki njajal tak golekane lelene. Lelene niku tak golekane enek-enek apa ora. Lelene. Goreng lele ya, Bang. Kerupuk. Oh, lah iki apa caose dampet tenane. Golek nyeng-nyengan arek nang kene. Lah iki ayo. Iki lele to. Wala karen dasi.
Malah kalian dasi buntutnya anu, buntutnya teramigasi. Aduh, kalian dasi, daslah ora apa-apa. Buntutnya teramigasi guys. Das lele. Duh. Oh, niki tetenggen kula niku biasanya nasi goreng ngoten niku nggih. Terusan niku lalapane kemangi. Nah niki tak kei lele mawon kali kerupuk. Pengen buat jenengan ojo tak pangan dhewe mungkin saedi kok. Nah kemangi ini larang iki tenggen kula kemangi larang. Bab ora enek tiga ora enek apa jenenge udan. Kula duwe kemangi sawit. Lah iki apa? Lho kemangi sawit. Niki ungaran niku ungarane apa? Ungaran iki yo lagi niku lho, lagi mbayai tukul ungaran. Tak jikuk sithik mawon iki. Lho warang kemangi, nggih estu tenggen kula niku kemangi sak jimpit ngeten iki. Sak jimpit ngeten iki lho. 2000, sakmene 2000. Kok umbah lek ngono kuwi? Tak umbah apa ora yo? Ya tak umbah, tak umbah. Sampai tak umbah kok banyu mateng ae. Banyu anu takwa. Takwa isi ulang. Oh, niki takwane. Peteng lek anjene peteng kok anjene. Iya gak peteng yo anjene. Omah piyanyi yo peteng lho. Resep ini gak masak dhewe gak nyampleng. Weteng kula rada error nek weteng jenengan lara niku gampang tambane. Napa tambane lah, tambane gampang. Loh, niki nggih hebat toh. Thank you, selamat mencoba. Selamat mencoba ya masakan yang enak ini.